Wah, Chandra Rico ya. Goblok. Yesus. Gandung prai iki sing bagian nulis kiter Mbah Medi iki. Tati Mbah Juni. Yo, tati Mbah. Tadi artis. Wah. Kalian pasti tak bisa jawab. Mbah Juni malu. Lah kok wis tuwa ro. Sesuai sumber. Tanda tangan. Wis dadi bintang iklan ya. Hari kobra. Gambar ke Mas. Tahun jazz. Kontrak wis minak jinggu. Dikontrak piro? 3000. 3000. Mangat ora? Ya yo. Wes, Jan. Wes, Jan, kondektur lucu iki, Jan. Awange ra ditutup. Wah, Jan Rico, Jan. Goblok. Nene, Mbak, nene, Mbak. Ki gobor kenane gobor. Aduh. Gayang. Oh, durung, Pak. Sosial. Ditinggal lawange ra tutup. Ki Mas dikai rokok karo riku. Tinggal udut siji. Oh iya bener deh, karo siji bener. Mbah, apa ini Mbah? Mungkin Kenton mungkin. Wah. Ya lah itu rasa wong-wong iki. Ya gaya ngene no, Paradi. Lu ki nak ngonek ne kuwi sumet aku. Di sumet, Pak. Ora. Wah, iki lho lu gak mudah iki. Boten enten. Anjiran betul pun di mah? Untar favorit ya. Loh, pintu walu? Berarti kalian Pak Slamet tau? Oh iya. Slamet Magelang. Kalau Mas Romli berarti Mbah? Oh, udah ditoknya kabeh dite. Yesus. Gandung prai iki sing bagian nulis kiter Mbah Medi iki. Kayak mbiyen meneh iki. Dhewe. Yesus. Motorku. 7114. Tujuh delapan jam 4:44. Woi, dinaiki apa ya Pak penumpangnya Pak? Oh iya, Bapak selamat ini guys. Penumpangnya apa dinaiki? Rame, ada? Ayo, ya ditunggu bendang beres ya Pak ya. Mesake, biaya kancane ya. Musor itu dalan. Iya. Leres menikah leres. Bahasa nus medun ya wis. Hah? Ayo nek medun kok bis ya wis ya to. Lah iya. Ora tau beri. Bolo ya bolo. Budal iki. Mbah Juni budal Mbah Juni. Romli. Anduwe jelali anduwe. Iya, Rom. Wah, PP tekan sesuk. Garing nang kene ngko.
Hah? Iya, Pak. Andi, Andi joget, Andi. Tas atas nggih, Mbah? Nang ndi? Terminal, Mas. Hop, hop. Iya, Mbah Juni mangkat 78. Hati-hati ya, Mli. Halo. Yo. Hati-hati, Mbah Juni. Yo, hati-hati, Mbah. Mbah Juni 78. Ayo. Esen. Kok dhewe kae? Pak Gundul. Dhewe apa piye? Yesus. Yes, guys. Yes. Mbah Juni, aku 78 prayet libur.